Dados selukune ajaran kawruh sedulur sejati menika murni ajaran tentang ketuhanan. Muk manungsa niki badhe sowan ngarsane Gusti lantarane sedulur sejati. Semua manusia punya sedunia. Mergi napa manungsa niku mboten saged sowan langsung piyambak dengar sane Gusti tanpa tinuntun sedulur sing sejati. Sak nyatane nggih wonten ajaran ingkang kangge mukswa. Napa salah mboten? Anane dipelajari mergo ana nek sakjerone cek ana tembung ana aja diilangi. Nek ngono berarti alam iku ora muk kasukman tok. Nggih. Nek tiyang tinggal dunia biasa wajar lumrahe mesti ninggal jasad, tapi nek mukswa kan boten. Lah, niki sing kula dereng manggihaken teng pundi. Nek tiyang pejah lumrah sampun cetha. Ninggal jono luka, teng indra luka, teng alam kasepan, teng beriki nafsu nggih tasik. Sami kalih teng donya, muk maon prabote beda. Nek mriki nganggo raga sukma, tapi nek teng donya kan nganggo raga wadak. Nafsu tasik. Nafsu elek, nafsu apik, tasik. Lan esok nek jenengan panggih antar sukmo iji ono gelut iji ono digodak wong ini kan panggih antar sukmo kali sukmo iji ono rasa salah iji ono ya iji ono rasa seneng iji ono rasa kudu wong prabote sampun boten jangkep kados teng donya. Dadi raga wadak kali raga sukma beda. Nek tiyang rumiyin ngarani ngraga sukma asline nggih niki nganggo raga sukma. Lah teng alam kasukman iki bedane nggih namung nganggo raga wadak kali raga sukma. Teng mriki malah luwih luas, luwih amba. Mergo sing sipate sukma mboten namung manungsa mawon. Termasuk makhluk-makhluk lintu. Mulane teng ajaran kejawen, ajaran Jawa, manungsa niku mboten wenang ngutuk padha-padha makhluk. Mboten angsal. Soale sing wenang ngutuk makhluk niku ya mok sing nitahno. Nggih, tunggu iki. Apa maneh? Sesama manusia padha-padha manungsa ya tambah ora oleh ngutuk. Mriki tugase manungsa napa? Napa malih kita sampun gadah paugeran. Ha memayu rahayune bahwana. Ayo jagat sak isine iki ditata sing apik.
Mulane aja nyalahno wong liya. Ora kenek nyalahno wong liya, ya ora kenek meksa karepe wong liya. Kowe kudu melu aku. Kudu nganggo caraku. Apa Gusti Allah iki sing dingerteni mok caramu dhewe. Ngoten. Kita sami-sami. Anek ngono ajaran sedulur sejati iki lamung kanggo wong Jawa tok mboten. Semua manusia sedunia bisa sedaya manungsa sak donya niki saged nderek ajaran sedulur sejati. Jer manungsa sak donya niku nggih sedaya gadah kagungan sami mawon. Mung kira-kira mawon nek ngarani beda-beda. Dados selukune ajaran kawruh sedulur sejati menika murni ajaran tentang ketuhanan. Muk manungsa niki badhe sowan ngarsane Gusti lantarane sedulur sejati. Semua manusia punya sedunia. Mergi napa manungsa niku mboten saged sowan langsung piyambak dengarsane Gusti tanpa tinuntun sedulur sing sejati. Kenapa kok ana jeneng sedulur sejati? Nggih. Mulane enten tembung sejati mergi nggih wonten sing boten sejati. Monggo niki dipelajari sareng-sareng. Sedulur sejati iki sing piye, yang bagaimana? Lah upama bangsa lain ikut belajar kawruh sedulur sejati, monggo saged. Napa nggih? Harus pakai bahasa Jawa. Nenek kula ngaturi nggih. Lah sak sampune kula aturaken lah mungkin cobi digunakaken ngangge basane kiambak-kiambak. Sami mawon. Sami mawon. Ing basa sehari-hari napa? Basa Indonesia. Saged. Tapi nek wong Jawa tetep nganggo basa Jawa sing awake dhewe. Pamane sedulur Dayak ngono. Senok Kalimantan ikut belajar monggo. Ampun kula aturi. Lah mungkin teng mriku diterapaken ngangge basane kiambake monggo. Saged. Mergo wae dhewe. Ibarate kunci wis sak gemboke wae dhewe. Kula wangsuli malih ajaran kawruh sedulur sejati menika murni ajaran ketuhanan. Gusti Allah niku mboten kok sing dingerteni mung basa Jawa tok mboten. Sedaya basane manungsa kutu-kutu walang atoga ngertos. Sami mawon. Ibarate kados kita upamane pengen belajar teng India menika. Ajaran ketuhanan wae wong India. Nah, wong India nek menehi mesti ya bahasa India. Tapi awak dhewe wong Indonesia ning Indo ditrapno nganggo basane dhewe ya kudu kena. Ini. Mane ketuhanan itu ora mban oyot mban cindhe. Tuhan itu semua bahasa makhluk tahu. Tidak harus bahasa Jawa. Tidak harus bahasa lain. Mboten. Nah, rata-rata niku sing ambisi menusane. Mergo napa nggih? Enten kepentingan-kepentingan tertentu. Monggo.
niki wis wayahe ngancik zaman adil. Niki wis wayahe ngancik zaman adil. Niki mpun mlampah 3 tahun terhitung sak niki. Lah adil iki tenan sok kapan? Aja takokno saiki. Mesti kelaksanan. Mesti kelaksanan. Lah sing diarani adil iku dos pundi? Ya adil iku nek nak takok ya kudu dijawab. Nek nyilih ya kudu balekno. Nek tuku ya bayar. Niku adil. Aja kok wong iku diomongi tok gak oleh takok. Lah iku gak adil. Amlane nek wonten mriki dateng paguyuban SS menika tiap malam Jumat kliwon ngawontenaken sarasean. Sarasean niku isine nggih musyawarah rembukan. Napa ingkang badhe di rembuk? Napa ingkang badhe ditangkletaken? Sinten sing jawab? Monggo. Jar sedaya wau kangge nuju saestu-estu tumanduk wonten ngarsanipun Gusti. Ah menika ingkang diwastani mbangun manungsa sakwutuhe. Mulane ojo gampang. Ojo gampang no. Samu barang. Ojo gampang lan ojo gampang no samu barang. Apa sing durung dingerteni kadang-kadang ora disenengi wis diwaekno. Lah. Barang kepepete angkuh ana butuhe mbutuhke. Dadi manungsa aja minggrang-minggring. Nek iya ya iya, nek ora ya ora. Margo manungsa niku nek tansah muk semu minggrang-minggring mbok menawa wae nek lara angel golek tamba. Mergo ora ana sing dipercaya. Niki bab tuntunan. Nah, sak menika monggo menapa ingkang badhe dipun rembak, menapa ingkang badhe dipun tangletaken, sumangga pilih kula saged matur, kula saged jawab, kula jawab. Mergi nek kula mawon sing ngomong, sing matur mboten adil. Jere dateng mriki mboten wonten guru, mboten enten murid. Nggih. Sedaya cekap warga sami mawon. Sing wong anyar, sing wis rontok suwe, sing wis suwe niki gadah hak lan kewajiban sing padha. Padha-padha warga. Pilih badhe wonten napa? Napa ingkang
perlu dirembuk, nopo ingkang perlu dibontang letakkan, jerem niko babakan ketuhanan. Niki wonten warga kok. Iya. Rahayu sugeng dumadi bapa. Iya. Rahayu. Jika sudah bukaan sedulur yang tidak dirawat, tidak atur sesaji atau weton, apakah sedulur itu akan keluar lagi diraga? Nggih, matur suwun. Niki saking warga napa saking tiang? Saking warga. Wis warga. Pertanyaane ngoten. Nggih, monggo. Ngeten nggih. Nderek sinau dadi warga niku kan wonten tujuan. Mergo napa kepengin ngerti sing sak beneri. Lah sedulur niku wau manusia sedaya gadah sedulur sing sejati. Tapi nek namung nderek bukaan mawon mboten dihayati. Padha karo wong nandur ora jerumat. Aku pengen oleh bibit klopo. Pengen nandur klopo. Bareng wis oleh bibit klopo ditandur diben. Ora dirumat. Apa ya bisa woh, apa ya bisa subur. Nah sedaya kala wau pitukane lak laku to. Dadi sampun derek bukaan mboten nate meditasi, mboten nate semedi, mboten nate menghayati, napa malih mboten nate ngawruhi nek dina kelahiran. Kula mboten saged ngarani niku medal mergi napa? Sedulur niku sedulur jati mboten badhe wangsul kiyambak. Soale sampun dijanji kalih Gusti ingkang murbeng kesang. Tunggonono iki, tutno iki, aja pati-pati bali nek ora karo sing mbok emong. Niki mboten ngarah wangsul, nek wingi wangsul bincang bareng. Piye sing mbok omong? Oh, sing kula omong mboten ngerti kula, nggih mboten. Nggih kula ngetutaken mawon. Nah, berarti jawabane nek wis ditandur ora dirumat apa ya iso berbuah? Urip wae wis pira-pira. Nggih. Luwung nek tiba tanah sing eloh. Lah nek tiba tanah gersang. Nggih. Dadine setane senajano wis melu bukaan ora tau menghayati, ora dilakoni padha karo sandangan lungset nok sampiran.